Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Zainuri di channel YouTube Selingan Channel. Oke, kali ini kita berada itu kondisi Jalan Raya Kalet Bangsri. Jalan menuju ke ini apa? Jalan menuju ke Jepara. Maju ah, silahkan maju. Jalan cukup mengerikan juga di sini. Ini adalah jalan alternatif menuju ke Jepara. Tadi lewatnya itu Pati Tayu. Mau lewati Pati Tayu kan? Mau lewati Pati Tayu kan? Iya, ini gitu kan koyo tiga nih, mungkin biasanya nikung Kendor itu biasa menikung teman-temannya. Dia itu biasa nikung teman-temannya guys, tapi dia itu sok takut dengan tikungan-tikungan seperti ini. Aku tahu kok kalau itu cuma alibi. Sebenarnya dia itu memang suka sekali dengan tikungan-tikungan gini. Ya enggak. Loh, mati pecok. Aku mati. Wonge. Wonge. Kok iso? Loh. Mateni wong ya. Mateni wong iki lho, Cok. Aku iki gak omongan banter-banter iki mikir ning anding lambeku pas kok. Gunung Kembar. Ya ini jalan raya Kalet Bangsri menuju Jepara. Tadi ini lewatnya lewat Tayu. Pemandangannya lumayan bagus. Itu depan ada gunung. Gak tahu gunung apa. Aku mau antro celmeng kok meneng ae. Caca, cuk. Aduh endi kok beli. Promo pura. Oh no, ini tak cedak nopo. Aduh. Wong edan iki lho. Wong edan iki lho nggo headset, nggo kamera, wis kaya wong gemblung bloko ya. Menggo kiri. Iki mbok-mbok iki. Alah kok pamang muda wae iku lho kok iso. Kita bersama Mas Agung dan Mas Gendor di depan. Kita akan Lha kengko gak ketok, Cung. Aku nek ngarep kowe gak ketok. Lah iya, aku nek ngarep gak ketok ngono lho. Lho karep apa mah? Aku ngarep yo ngarep, bebas aku mah. Lah, lho kemange Bluro Pati jam tok kok. Banter utek ke aku ora nganti ngegas wae sing ngarep kok malah banter-banter wong. Bocah iki omong iki sadar apa ora? Kedong ora janjane he? Oh iya. Genduk. Genduk.
Apalane temok aku lho. Gene aku lho. Bener Mas, kok iso? Iya Mas. Ini namanya itu Jalan Kelet Bang Sri. Iki ning map kan cuk Batam. Jadi bukan buka map iki ya. Engko sing bongko ya HP ku dhisik. Kok kono. No. Suasananya seperti ini sangat asri sekali. Daerah Kelet Bang Sri. Lazisnu. Oh, berarti ini kalau mobil jenazah NU itu Lazisnu. Kalau mobil jenazah Muhammadiyah itu Lazismu. Ono info ngopi gak? Weh Arwan wi awo ono info ngopi gak jare. Duh. Maksudmu piye, Kak? Kok dadi fitnah piye maksudmu? Ya Allah. Iku mau nih tulisane ning apa mobil jenazah, bocah kok ngene. Lah aku ngomong gak berdasarkan fakta nang ngono tak omongno itu ya saru, ndak diguyu wong. Ya, aku ya iso nek manggap ngene iku kaya kanca-kancane tapi kok ya disawang ora pantes. Nah yang ngono ya. Oh genuk aja cah. Genuk ya oke. Neng iku neng adu. Lho iki dina arep iki dina apa sih Arwan kok WA wong kok ana ngopi piye jare? Kok ana info ngopi piye jare Arwan WA aku. Engko video engko ngopi iki ning engko ngopi ning pantai aja. Masih 45 menit lagi. Bener kok kia-kia kae. Oh ini bener kok wah kene. Ini lho guys, ning kene iki panen pari guys. Kalau ning Bluro iki usum tanam jagung, di sini itu masih usum tanam padi. Padinya hijau-hijau semua. Ya, ini juga sih dari laut apa ya? Apa dari terus kalau air laut dipakai untuk tani nggak bisa. Ada proses. Ono penyulingan barang, wah joget kena disulingi. Oh, dangdut dong. Ya beginilah ini guys, kalau kita sedang reading itu pakainya itu headset. Jadi yang kedengaran cuma suara saya dan suara yang di depan itu gak kedengaran. Jadinya gini kayak orang gila ngomong sendiri. Emang aslinya sih udah gila sih. Itu yang di depan yang gila. Yang di depan helm putih. Gendut. Kenapa harus gak berani? Beranilah.
filmnya lo Fog. Lo kena. Rasanya ketarik kabeh iki headset-e. Nah, iki aku nge-map barang ini yuk. Jalannya tuh iya MTS Negeri 2 Jepara. Kalau di Jepara tuh MTS-nya negeri ya. Di Blora jarang ya negeri. Nang Blora negeri MTS-an di onel-onel aku ya. Oh iya. Kaliane gue ya ora kene. Nah, mana ini kameraku bisa makan tuh, Ray. Ya iki ndara kameraku bisa makan ya. Enggak tuh kok kono cek sih. Yo. 45 menit. 40 menit. Celeng ini berembala apa malah lundun. Celeng ini berembala apa malah lundun. Kong Blora iki, plate kaye. Oke, kafe. Iki lo ngarepku. Nganggo map barang kowe. Kowe lah nganggo map kowe. Kowe. As. Bocah. Buka kok nge-map kabeh iki piye, Cah? Bento trombol ya. Ya proses dol ning Pati, kayak dolan ning Pati lho. Kayak dolan ning Pati lho. Ya kayak pragose kayak dolan ning Pati. Bocah kok luwawu no. Onditi. Tuh, inilah hutan yang ada di Jepara. Ini udah masuk ke kawasan Jepara. Ya, seperti jalan Cepu Blora. Cepu Blora Ponorogo, Jonegoro. Iki lho ndi ya? Sing ayo Muara Tuban iki lho. Kali aku. Iki wet apa sih iki wetengen iki? Nah, aku rapati. Nah, ayo. Sinyalnya hilang. Kita ono kamera aku dulu ah. Bisa makan murah. Ya, krek. Mosok. Blas. Masa iya blas?
Delok sih ya, ngerti sih ya. Tengah deman, ketok ora. Ketok ora. Warnanya pink. Pink bener. Ayo, kok malah. Gendawara Gung, trek gendawara Gung. Mare mudah-mudahan gendawara Gung, gak aku Gung. Jalannya puin pengen ya. Iya. Lu ngeplek apa naik nih? Nututi pura, nututi ya. Ya inilah penampakan. Ini nggak tahu udah masuk namanya alas apa hutan apa bukan ya. Wah emang gini aja ya. Wih, tikungannya medeni wong, cuk. Banku kok rasane halus ya. Hah? Ya, ini guys biasa nikung guys biasa ora. Maksudnya nikung wong-wong lho. Ya, geno. Gelas kosong iki. Walah, Allah sejo. Tante ini pemandangannya seperti ini, penampakannya pemandangan hutan-hutan jati seperti hutan Blora Cepu, kurang lebih seperti ini hutan Blora Cepu guys. Tapi di sini tanah merah, tengah jam. Ini memasuki jalan Suwawal Morerejo. Mana kamu kok lama banget anjir? Ya, cuk, pas saat santai nih kok malah 30 menit lagi, 30 menit Jalan Suwawal Morerejo. Masa iya Jalan Suwawal Morerejo?
Kayak suwe men Elias. Ora teko-teko. Kayak suwe men ae. Dhisik ya. Saya dhisik. Saya dhisik. Saya dhisik anjir. Saya dhisik kowe. Apa pemandangan ini guys, kayak pemandangannya omah ngono. Enak ngarit dari pemandangan gini iki. Lho, kolonjono. Ben. Yo bae. Iki ora iso mlengak iki headsetku iki lho. Lho, wonge guyang-guyu lho. Wonge guyang-guyu. Mah. Dia. Lebih setengah jam lagi kita akan sampai. Nggak tahu ini pantai apa, nanti kita cari pokoknya pantai yang paling indah yang ada di Jepara. Wah, bombok guys, bahaya. Aku Raden, oke. Lurus. Bang Sri Ra Jepon. Guyu bocil. Agung dia jo ora gelem ngarep. Agung dia ora gelem ngarep. Masa? Ya wis ya. Aku ora iso ndelok guri soal iki headset-e sementok tak mlengak pedhot. Iku tremeng ngenteni awake dhewe ben kesyuting kok piye cah ora maju-maju. Celeng. Loh, mau guyang-guyu ae guys, eling-eling plat nomore guys lho. Wong e lho, sing wedok guyang-guyu ae. Wong balap kok malah guyang-guyu. Tatok nek guri ae. Tikungane medene wong asu. Coba tak banterno. Tikungane lho medene wong pas aku banter. Nah, aku tikungane terlalu tajam iki mak plas ngono ae. Mare aku biasa nikung ora nikung ini iki ya. Nikungku gue sepeda mare ya. Mahogani Ciacian Indonesia Furniture. Wow.
ora gelem ning arep blas ae, coy. Ya. Nah tulisannya nak cok. Karena tulisannya ono kok. Nanti emang ini pegunungan. Bakar apa? Ya anggrek kayaknya bakal sangat tidak. Lurus kono nyabang belok kanan. Lurus kono nyabang belok kanan pokok. Oh, amat nanti kono cabang itu kok belok kanan. Dor, makanya karaten dor. Ya disambung no dilo tak piye kok. Wah, aset iki piye. Motor ning kene ning tengah lun-lune ning kene Dik. Yo. Mentolong ngambung ae. Jepara itu ternyata pegunungan ya guys ya, baru tahu saya. Pemirsa, hah? Ini urung mesti urung teko lor ya. Raja Wali, belok kanan pokoknya ngarep terus, lurus, saya lurus, saya aduh. Lurus. Kok ganteng bisa makan murah cok, bisa makan murah anjing. Ya wes, bisa makan berarti 22 menit lagi. Ya pengen cepet ya nampak awan kinton kono kok. Itulah cewek cok ngarep. Ya Allah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, kena bam kono. Oh, kena lagi magbit iki. Ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Allah cantik ya Allah. Aku anggere ana kowe ngene ndoro di pintu yakin. Lah iki mah ana genduk-genduk kowe muni genduk-genduk aku dadi tak ngerti ae. Aku ngene dadi kilap. Ada gaweane kilap kok. Ya mas, kok
ngarep belok kanan loh. Yo. Oh, jalan pelontangan itu huruf Y belok kanan. Jalan huruf Y pelontangan maksudnya. Ambil kanan. Halo. Ngarep maksudnya. Mas Agung dan Mas Gendawar. Mas Gendawar helmnya baru, helm harga mahal itu guys, 1 juta ya murah guys. Ya misalnya pelangi kok, misalnya pelangi kok. Menit lagi. Iki jane keluk apa to ning mripat kok perih anjir. Iki keluk ta apa sih? Keluk apa iku? Apa bedut?